Nggih, sunane Bapak Parno wonten ninggal katresnan ditayungke. Pak Parno sampun ninggal katresnan. Ibuke nyuwun mboten ibuke? Mboten. Cekap Bu Mini. Estu nika ninggal katresnan sampun kapiyah priye? Kita dikrogono. Oh, progono apa? Lha kuwi. Apa bayari bengi urung dibayari kok. Apa di ning di Pak Parno bingung ning juru men. Jero men ta, Pak? Kok tang nang isake Bu Mini. Aman-aman kok so. Dititipno kabeh nggih, matur sembah nuwun. Haji loro. Bu Mini matur sembah nuwun. Kok dikai Mas Santo, Pak? Tenang. Misakno anak yatim lho, Pak. Aku ya ora. Duh piye to tunggal yo share. Duh. Kok diangklopi dhewe, Mas? Wah, aku anak yatim loro. Kene manggon kene. Alah, gah. Apa aku lho ora tau bali kok.